Wilujeng pepanggihan wonten ing cariyos basa Jawi. Bapak saha Ibu lan sedulur katresnan kados pundi kabaripun? Mugi tansah sae lan sehat kemawon nggih. Amin. Wedal sak menika kula badhe ngaturaken cariyos anggitanipun Mbah Met kanthi irah-irahan Ditantang Lelembut. Kados pundi lelampahipun? Sugeng midhangetaken. Sak lore kretek jarakan ana protelon. Yen menengen tumuju Madiun, dene mengiwa ngarah Magetan. Nalika ngliwati protelon wanci jam 8 bengi, sentot sing nunggangi pit ontele wis mlebu desa Keniten. Ancase bakal nonton ketoprak utawa wayang uwong ing desa kono. Wektu kuwi antarane taun 70-an. Keniten durung mambu listrik. Sak dawane dalan mung dipadangi nganggo dimar utawa ting lengopotro sing digantung ing emperan omahe warga. Wayah kuwi rembulan nuju tanggal 10-an. Dadi sunare ndadekake laladan rada katon luweh padhang. Lurung sing diambah gronjalan. Dalan makadam sing watune saendhok banyak gedene. Pit ontel sing ditunggangi sentot kepetung wis mentereng kanggo ukuran jaman semono. Weton anyar tumpakane alus. Mula nadyan kadang kala rodone nunggel watu, nanging ora nuwuhake swara gemradak. Sinambi genjot pedal, sentot mendangak nyawang endahe rembulan. Nalika penyawange bali nyang lurung, dheweke kaget. Weruh-weruh ing ngarepe ana bocah cilik mlaku ijen tanpa rowang ing tengah dalan. Sentot petotoran anggone ngerem. Kanggo nyingkiri tabrakan, sikile sing sisih enggal-enggal didunake amrih ngewangi ngerem. Nanging sajake keseimbangane ringke. Mula sentot kepeksa mencolot saka sadel. Ya kok tujune ora nganti nubruk. Wis bosen urip ya? Ngatang-ngatang ning tengah dalan, ucape sentot atos. Ya mripatmu kuwi sing ora ngulatke dalan. Mlaku ning pinggir ngene kok isih arep ditubruk wae. Sing disemantani ora kalah sengol. Bayi sak kepel wae dadak kakean lambe. Wuwuse sentot emosi. Sing diuneni mringis. Sentot jondil. Nalika mlengeh, untune bocah kuwi cemlorot. Bayi wingi sore wae reko-reko nganggo untuk emas. Guneme sentot. Nadyan bayi, yen aku nganti kalah balapan pit karo kowe, tak sembah ider-ideran. Sentot mas padhake permono bocah ing ngarepe. Jebul wis uwong. Mung dedeke wae sing pranyata cebol. Kowe aja nyepelake karo wong cebol e. Kalah balapan karo kowe, pilih dadi gedhe balmu aku. Panantange maneh kaya-kaya ngerti sing dipikirake sentot. Lah ndi pit ontelmu kok ngajak balapan? Pitakone sentot. Aku ora perlu sepeda. Aku dak mlayu wae. Semaure si cebol mau. Ngece ya kowe. Guneme sentot atos mergo rumangsa diina lan diremehake.
cobanen yen kowe bisa ngalahake playuku, ampuh tenan kowe le. Yo, dah sanggupi tantanganmu. Jaluk tekan ngendi? Pitakone sentot semu kuwowo. Sak jalukmu wis. Yo, songar. Melayu disik kono, gak tututi. Wong cebol mau nulin disi imlayu. Lakune sing ketiwelan rak sunare rembulan. Sentot nututi sinambi mesem nyepelekake. Sepedane dipancal lon-lonan. Niate ora arep nyalip disik. Ngenteni si cebol kentean napas. Lagi dilancangi karo arep digetak kupinge. Nangi wis sawetara adoh playune, wong cebol iku isih tetep etes. Suwe-suwe sentot ora sabar. Yen mung ngetutake playune wong cebol iku, banjur kapan oleh nonton ketoprak? Mula pedal enggal dipancal rasa. Petunge ora nganti telung genjotan, wong cebol iku mesti kesalip. Nanging eloke saben arep disalip playune wong cebol mausan saya banter. Enggo ora ketututan. Sentot ngetok kerosan. Ayo, tututono. Apa ya mung semono kekuatanmu? Wuwuse si cebol. Sentot sansaya kemropok. Angguting denjot pedal imuh dikencengi. Nanging meksa isih oleh sak burine si wong cebol mau. Ana sak lore kretek jaraan wong cebol ngiwi-iwi. Tekan protelon si cebol minggok mengiwo. Saking kanep sone sentot melu minggok mengiwo. Dewe lali marang sediane sakawit anggone arep nonton ketoprak. Rumangsane sentot dalan sing diambah sansaya deder munggah. Keringete dileweran, ambekane krenggosan. Lakune sentot tekan sawenehe papan kang jembar banget. Saemper alun-alun. Kahanane padang jinglang. Pranyoto ing papan kono, si cebol mau dipapak bolone sapirang-pirang. Dedeke podo karo dheweke. Cebol-cebol kabeh. Surak rame mboto rubuh. Nyubyo-nyubyo rowange sing mentas menang balapan. Dipanggul, disunggi rame-rame, lan diumbul-umbul lake. Sentot kewirangan. Karpe enggal balik, nyingkiri papan kono. Nanging sentot bingung kudu menyang ngendi arai. Dheweke kelangan keblat, ngweruhi sentot bingung. Bolo-bolo ni si cebol mau podo guyu ngakak. Jejogetan nyenges dheweke. Ing sak tengahe rasa bingung dumadaan sentot diparani wanita cebol. Kaya kebo dikeluh nalika dheweke digandeng tangane dituntun. Digawa menyang sawenehe panggonan. Ing kono saka rumangsane sentot ana pahargyan gedhen kanthi nanggap ketoprak. Sing nonton jejel riya. Ketoprak utawa wayang wong katon gayeng. Sedhela-sedhela penontone padha guyu gergeran, mergo dagelane lucu. Sentot uga kegawa melu guyu nganti kepingkel-pingkel. Semono uga nalika adegan perang-perangan. Pemaine prigel bela diri, pencolotan mrana-mrene, kala-kala uga salto memburi. Nanging ana kang dadekake sentot rumangsa keganggu. Ya kuwi ambune abab kang metu saka pawongan ing sisihe. Ambune badhek lan bacing ndulek irung.
apa dheweke mentas nguntal batang tikus. Batine sentot gregeten. Gitoke sentot mengkorok nalika noleh mengiwa. Sumurup si cebol kang mentas menang balapan mau, irunge gruwung. Untune gedhi-gedhi. Dawane ngliwati lambe ngisor. Semono uga nalika dheweke mengo memburi. Wanita cebol sing mau gandeng dheweke, rambute dawa, diore nglembreh ngantil sak lemah. Bangkean mendhuwur tanpa busana. Dene perangan mengisor nganggo sandangan terusan putih polos. Gunung kembare muntuk-muntuk katon lenggono. Raine tanpa kulit, matane mendulu. Sentot sansaya kamigilanen. Arepe bengok, lambene kaya disumpeli gombal. Bisane mung bekah bekuh. Wetenge kaya diudhek arep muntah. Sentot kami tenggengen. Ketoprak bubar, sing nonton uga melu buyar. Sentot ora bisa ninggalake papan kono, jalaran digujer dening sing lungguh sakiwa tengene. Nalika dheweke mberot, wewujudan loro kuwi metu nesune. Sentot diruket. Abab sing ambune ora enak, saya ndulek irung nulin jero gulu. Sentot bengok-bengok jaluk tulung. Sakeng wujudan cebol malah gemruduk moro lan bebarengan ngebiui anggane. Sentot ora bisa mbudi. Dumadaan dheweke nyumurupi pepadam. Langit sumilak biat. Bebarengan kuwi si cebol-cebol sing rubung dheweke age-age nguali pangebyuke lan enggal-enggal mlayu sumingkir. Sentot tingak-tinguk. Jebul dheweke mapan ana sak tengahe dapuran pring ori kang ora adoh saka kuburan. Pit ontele uga kecepit papringan. Jebul wis para esuk. Sumurup perangan pawongan teko manggul pacul saja arep gawe luwengan kanggo ngubur warga sing tilar donya. Sentot banjur ditulungi. Saka katrangi tukang ngeduk kuburan mau, Sentot lagi mudeng yen dheweke kalap ing pasareane Mbah Bayek. Dek taun 70-an, kuburan Mbah Bayek mono sakidule lapangan. Dene lapangane saiki wis mengadeg gedung sekolah dasar. Cudel. Mekaten waosan cariyos basa Jawi. Mbok bilih wonten atur kula ingkang ndadosaken Bapak Ibu lan sedulur-sedulur katresnan kurang prayogi. Lan wonten lepatipun kula kepareng nyuwun pangapunten. Semanten rumiyin kula nyuwun pamit. Matur nuwun.